bocah cilik-cilik. Ya iya tanah. Ketemu ki sing apik, suwe ra tau ketemu ki kudune menyapa dengan baik. Ora kaya sampean. Mbak Niken. Langsung fitnah. Aku tau ngambung sampean. Lah kae. Kira aku ya apa? Kae ning panekan kae mak sengok ngono. Oh alah. Sik to. Pas ngidu Oh, kae alah. lho Nduk kowe. Mbok menawa kowe pas ngidu kenek kono, ngono. Iya idonono. Kan iki asbak. Ora oleh nesu, wong lanang nesu mati. Ora oleh nesu. Ane Mbak Mudin. Kan nyarne. Mbak Niken. Apa? Sehat selalu Cahayu. Alhamdulillah sehat. Sampean piye? Aku ya. Yo ngene iki. Wis ora tau bener ta, Tol? Aku salah terus lho. Lho karo wong ganteng kaya Mas piye kabar? Lah kowe piye? Lah piye? Nek karo kene penak. Lah piye? Lah gelut apa Kabarmu piye? apik ya Nduk Niken ya. Alhamdulillah saya Om Leo.